kirane Mas Kanti karkan bawa-bawa. Ya gilir sik ngono. Aku seru karo bawa kok aku ndarani menangan dhewe. Okah men bagamu. Mboten menapa-menapa kan Mas. Anu Mas Simit engko mengke nek pun rampung sampean gandrung karo Genduk Ayu Riri ya ta engko sak pangombyong temanten iki yo nek kira-kira nek wong 27 ya sing iso nyanyi mungkin jenengan aturi tergantung engko njaluk pengestu karo Pak Wagio karo Pak Lurah. Pak Wiono nggih mbok menawi badhe dono suwanten nggih Bapak. Pak Dewan karo buke jan. Pun monggo. Yen sinawang dasar ayu lengkung-lengkung. Aku iki jane arek kepengin melu nurak ke suarane Simin lho wangele ra elok-elok lho. Lah iya. Maksudku ben rodok tenar no ya arek melu gandrung kaya ngene iki nek anggere awor iri kok ra kelakon. Gandrung iki ngene iki lho Mas. Gandrung nek karo wong ayu kok ngene iki ya iso kelakon to, Dik. Lah iya. Aku jane ya mikir, lah niki ya nyambut gawe piye ya. Lah wong gandrung kok umpamane buang ngono iki jeruk. Ora apik blas. Jeruk carane wong ayu lagi nganggo sandang penganggon rungokno iya iya di mau carane wong ayu jenenge nganggo sandang penganggon nganggo kalunge genane kaya ngene lho ya ya jatra medhok-medhok ngono kuwi jenenge demoke terus ada modus lain ora apa-apa lak arep demok kopi ora wis ora wis ora ora prekewuh aku mau wis ora gak alah penek tanggone ra gelem biasane Pak makmu bareng bareng MC didep karo tanggane rumangsane rada sajak piye grogi yo Mas rasa gagas kanthi yo gandas luwes sak solae milangoni ya ji ora ana priya sanes ning donya iki sing tak tresnani kejaba panjenengan Kang Mas. Halo telek. Halo. Kaya ngono ya iso men. Kang Mas, ora disinten tresnani jaba mung sliramu. Cok. Latimbang kowe iki ngarani wong wedok kok sliramu ki ibaratnya kaya aneh sawangan lambene kanthi Kang Mas. Lah iya masane ben aku iki ngapa gandrung iki kaya ngono kuwi aja yayi Kang Mas umpamane lho Mas umpamane rasa gatekne kanthi umpamane aku ki dadi kembang ngono sampean dadi apane Mas. Umpomo sliramu dadi kembang, pun kakang sanggup dadi tawone yai. Yen umpomo aku dadi kompor Mas. Kowe dadi kompor pun kakang sing gelem dadi sumbune. Alah wis tau kuwi. Hah, ganti. Takoni pisan. Heh, mah, tekok anak bola-bali gur kuwi wae ganti. Cakep anak gur. Mas, engko nek aku dadi ambulan kowe dadi apa? Olah. Ganti tuh, wah apalan wae sinden sing kelas rong yuto sing bobot ngono lho. Mas. Iya nyanyi. Yo. Nanti. Ayo to. Ora usah omong, nanti ngerti. Dadi seneng ning pandulu manungsa sirasa. Rasa dadah digatek kuwi ning kopak antek ya cek diakui to bu tah langger sesuk aja diakui eh lah aku ki arep pindah tempat e Pak Bayan gandul yo alah gandule lah utangmu cek oke nek kowe kepengin nek kowe kepengin jejer karo Riri maju rene ora aku nek karo Riri wis tak pasrahke karo sliramu aku tak golek sing elek-elekane sing ra patek galak lah wis entukmu kok kuwi galake kaya embuh. Aja turun
muni e lho Ri kok mbok seneni. Lah ning nek dilanjutke sapa iki mau ya? Maju neh. Ditekokke Pak Dewan piye nek-nek wong nyuwaroke iki enek hukume apa ora? Ya ora enek. Lah iya iki mau dirungokne aja turu. Lho, gak ngomongne tak tapuk. Wong nek enek mau gandrung kok cemburu. Sore kakti ana dewa nganglang jagat yayi dalem Kang apa mergane wong duwe gawe mantu kok dadak nganggo gegodhongan. Oh lha iki wertine gen kepiye to Mas? Iki jenenge godhong andong. Enek tegese. Tegese supaya para tamu gelem andungake marang temanten kekalih. Oh nggih. Terus godhong apa meneh Mas? Apa kowe kowe po iso? Aku arep nutukne bawane simen kok. Kowe po iso. Arep nyaut bawane simen sitok. Ngono Mak Umi, Mak Umi. Duduk. Aku. Ki godhong ringin. Godhong ringin ki tegese apa, Mas? Godhong ringin kuwi sing durung klakon dadi nganten ben padha enggal kepengin. Oh, nggih. Lah terus ana cengkir ki apa, Mas? Cengkir kuwi kencenging pikir dadi temantine kalih ki wis padha kenceng marang penggali nggone bakal nggayuh kamukten lan bebrayan agung. Ngaten. Aku tak tekok kanthi siji ya. Nek cengkeh iki apa, Di? Eh, cengkeh. Cengkeh ki nggo rokok kuwi lho. Goblok ku rokok-rokok. Wis cengkeh kok nggo apa? Nggo rokok, nggo kom, nggo wedang saithik ngono enak. Sayangku, ki maksude ki jarwa dosokno lho nek cengkir ki lak kencenge pikir. Kencenge pikir. Lah nek cengkeh ki apa? Ono gedang digeget bubar madang. Lah bocah tek nganyelke kaya ngono. Lah ya kowe tekokmu lak cengkeh to. Lek cengkeh iki kok wong sak jagongan ngene iki lek campuran rokok. Heeh. Wis rasane gagas pengedet yo, Mas. Lah piye to, Bo? Iso lebah. Iya. Dadak tekon aku. Nyangking. Eh ora nyangking. Eh hoa dek ya. Nyangking bokong tanggane ngono ya, Bang. Kanti. Rene tak pateni. Iya, ngono kok ya, Bu. Podo sebangsa ki ora paten-patenan nek sliramu rejekine turah ya dikekne aku wong lem nyambung pisan nek kok nyangking bokong e sindene wis ndang terus nek no nyangking bokor kencanane Ri, lah tekmu teko ke rasih dombok tutuk ne. Alah wegah aku. Ora teko lintang rembulan. Ora. Iki mengganggu wae wong lagi kasmaran bareng kok titi. Isi. Nedonga. Tulah dang atun karo kanthi kon jejer ngene iki atun karo kanthi jejero aja gelem engko kaya jejer karo ndruwo aja gelem aku yo moh kon jejer karo atun ya tun ya nyangking bokor kok bali nyangking bokor neh to atun anu Ri, bola-bali gue nyangking bokornya terus gak nyeleknya kapan, Rek? Kerungu tembung mah barengan terus tuman. Mulak kayak bawa. Isine dongo tetulah sandang kelawan. Ah
Jiwa semanten pengantin kekalih purno gede kantos busonmu. Monggo rekono Mas Ratman para berarti saking kekandi malebeng. Iku langgame diatur karo Mbak Atun. Kali Pak Wokandi. Ora, jadi Atun karo Mbak Riri. Karo Riri, ngapain gini. Jadi. Ya iku bagian nipun wong melek sabar narimo Mbak Atun mengguh. Kelas yang terbentuk keluarga saking keluarga Paria Kumbo Suparjo, Kumbo Bayar Siyan, Kumbo Parang Merate di Saker mengguh. Yeah.
kene-kene.